Kiwet aku posting gawe tiwul, video niki FYP banget, akeh sing komen. Carane gawe tiwul, carane gawe kit gapleke piye. Lek iki aku duweni gaplek iki mung semene iki. Dadi aku ora nyelepne gaplek ya bolo. Dadi gaplekku ki ya koyo ngene iki rupane, mergane angger bar oncek singkong ki mesti udan. Dadi alhasil gaplek iki dadi ireng, nek digawe tiwul ya mestine ireng. Lah iki pertamane mau tak oncake dhisik kulite ning jaba, lagi diglepung ngene iki. Diglepunge iki nganti alus, engko nek wis alus lagi diinteri. Iki ki proses suwe banget, dadi aku ki gawene iki yo gur sak mesti wae ora sak akeh-akeh, lan akeh-akeh prayo kesel. Lek iki wis lembut lanjut kek diinteri wae. Interine ketara wagu, Mbak, mesti iki gur ngapusi. Emang aku ki lagi latihan, tapi iki ora ngapusi, iki real gaweanku dhewe nganti tekan sego tiwul iki aku sing gawe yo senajan ki modok kidung terus tidak meyakinkan, tapi iki gaweanku dhewe tanpa campur tangane mama. Ya jane mama iki iso yo gelem, tapi mergane aku ki pengen latihan ben sok nek omah dhewe iki yo iso gawe tiwul. Lah iki aku gawe tiwul semene iki wae. Lanjut ki diguyeng. Pertamane yo didokoni banyu. Iki banyu niki banyu mentah, banyu adem. Gek diguyeng ngene iki terus diinteri ben nganti ambyar koyo ngene iki hasile. Lanjut nek wis koyo ngene dandange wis panas, wis kemebul, gek ditumpangke. Adange tiwul ora usah suwe-suwe, sing penting wis mateng wae, gek ndang dientas engko ndak melenyek. Lah iki wis mateng, lanjut gek tak entas wae, rupane ireng tenan. Lah nyati gapleke yo ireng, hasile yo mestine dadi ireng to. Lanjut aku meh goreng iwak keranjangan. Iki ki jenenge ning nggonku iwak cuwik. Dinggo njudoni tiwul ki cocok banget. Ketwingi akeh sing komen nganggo iwak iki. Lah iki aku wis goreng yo. Terus aku ki sejik duwe sayur gerus terong. Jadi judune koyo ngene iki wae, monggo Mak.